Alhamdulillah dalu iki acarane apa, Mak? Halal bihalal. Halal bihalal acarane sapa? Dusun Supran Bandungan kene. Lah, wis tekan kene mau kat bae sama, Mak. Oh, kok iso ngerti gone kene. Lah aku mau ki kon bantreng ning aku rasa bantreng. Oh, kon bantreng. Ora ono butute lho.
Apa? Buntutnya dikepit. Buntutnya wis kadaluwarsa. Jari sapa? Gubel gabol. Aku Ya, ora ndek buntut. tak dongake muga-muga masyarakat kene muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Iki gek sebesar ki naga pemprongos, Bu. sampai Aku ya gumun dekorane iso kaya wong nganten ini. Tapi nggak ngerabokke kowe to, Des. Iya, aku sesuk nek nganten iki bingung. Apa? Aku nek kon mingkem gak iso. Ayo. Ayo nih. Nah aku sing ngrias Heeh. tak tatak untune. Lek kok iso. Iya. Aku sesuk ki gumun. Ngapa? Iki sing paling guyu mesti wonge iki. Ngapa? Ngapa? Lek Ruli. Kenapa rek Ru? Lek Ruli ki karo aku senenge mesti guya-guyu. Kali napa? Mergo mrongos kuwi aku. Oh alah. Yo ki saka Iya, tidak lain ya bos lah sepatunya anyar maneh. Yung, diangkrik, sopo buang latu ning kene iki to? Cemetet. syukur. Rene urung wis diobong sikile. Ya, wong nak pencilaan ngono kuwi. Lagi awak dhewe sepisan aku milu iki. Suka budaya muda. Iya, iki ana tepeng ireng barang. Ya, tepeng ireng tak iki, Mas. Oh iya. Hah? Warokan barang. Iya. Iya ta? Nah, aku enak, Des. Aku komo iso ngono. Iso. Bos, bos takonane. Bos, tak anteng to, Bos. Wonge rada payah. Hei, kayak kira rada budek, Des. Des. Kayak rada budek. Wes sesepuhe aja ya, Bos ya. Iya wes saiki dirodasik, Bos iki takon pojok ngarep iki ya. Bos, rodate napa, Bos? Hah? Malah kepiye? Takone rodate apa, Pak? Awalane iki jogete awal. Ayo Prakonca. Ayo Prakonca. Kawaran. Rukune Islam. Naga pong kenter. Des, ceritain agak mau edan ya. Naga pong edan aku. Lah wong edan kok dikumpulke ning kene yo. Aku yo saiki Aku ki wong edan lho. Ayo. Peningkatan bose. Kenapa? Lambine ana jamure bareng. Ayo. Kayak iki jamure ngisor pindahane Ayo dhuwur. melet. Ayo Bos, dilanjut ya. Yo. Yo, ayo Prakonca. Nyanyi arek kegawa kowe iki. Ayo Prakonca. Arek kegawa kula iki des marai kowe iki. Kancen aku nulari ae, nulari geblong wae. Saiki dirodate apa lagu, Bos? Hah? Niku komandane ke Bos, komandane Takoni sing kuplukan abang Oh, lho. iki ta komandane ta iki. Iki, Bos. Oh, mlaku-mlaku. Oh, kepiye to Mak iki? Unik kok, unik. Kepiye? Takoni piye, Bos? Mlaku-mlaku. Hah?
Oh, halanan. Iya. Oke, baik, yang satu ini kita kasih lagunya ada jalan-jalan. Yang satu ini bersama teman kita yang di depan sana, yang pakai koplo yang dur sekali, yang nobrok gendeng. Pak Dua saya semoga dikasih tebangnya asik. Ala ada Pak ya. Ayo wes semoga. Lagu dia apa, Bos? Mana? Lagunya mana tuh? Mana tuh? Ayo aku saiki. Ayo, wago wis aku tak pasrah kono aku nyanyi nek Gus. Kan saiki malah Ora iso. Aku wis ngerti udra-pudrup kok. Kon nyanyi kok aku. Dik, balane apik beling-beling ya, Dik. Mlentung pedhot. Alan jeblok, balane jeblok. Lha, rupane lho, Dik. Acuhnya anjing. Iya, apa aku jalanan balon ini sembelentung kan. Ya, semoga dikasih tebangnya. Itu wah, ya aku di dulu. Ayo, kasih semoga ya. Ayo, apa? Lagunya apa? Bakul Soleh. Ayo, bakul pring. Oh iya, pralonku hilang telu wingi. piye? Jebule ning kene. Kira pralonku to wingi telu iki digoren. Iya. Ayo tak sulingi tenang wae. Iya. Mana? Apa? Untune ra iso mlebu, Pak. Aman. Ngojo. Ayo tak sulingi ya. Iya. Iya. Sik gaduk ora untu. Bolongane dadi 7. Ora uni. Yo. Cangkeme ora. Yo. Malah bablas untune. Lah sudah. Ya, tak gosok rene ndak mampu. Ya. Iki ana denah barang ning kene to. Rodat Putra Kedipian. Salam Kitir Sumilin. Pemuda. Olahraga. Apa to Des? Ada bedai lah ya. Ya, semoga lagene monggo. Ayo, Bos. Ayo. Ibu senenge kanca tani yen nyang tandurane jambut gawe awak saya Jalani teguh, weh. Yaudah. Apa? Ibu senenge Ora ngerti. totali nyawa tandurane jambut gawe awak saya seneng
Des, kowe ora oleh duwe, Des. Ora duwe. Mergo kono di bendolang mau. Alah, apik nggon aku. Iki dimek ya muni-muni. Betot mak, betot. Mak Dian. Dino ki nang bodol. Wuk. Adik, alah. Meneng kok. Dik, Tak krungu lek krayu, Des. Iya, meneng kok. Ayo tak krungu. kaya wong PDKT. Ayo. Dik. Sanyo. Apa iki? Sanyo bathuk kuwi. Yo, kowe nang yo kono suarane. Oh kowe, mbok de kowe. Dan iya, ayo saiki diarak yo. Ayo. Marep ono. Iya. Yo. No. Jadi Des. Ya. Ya. Medeni lagune apa sak-sake nyong? Ya sak-sake. Ya. Cepet. Ya. Lagune apa sak-sake nyong yo? Ya. Ya. Apa? Ayo. Apa? Ora, silik kok dhuwuk moh. Ayo, lagu-lagu sih. Ya, siap. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo bapak-bapak kita oikan dia agen pun salat apa atas sami telah Bapak-bapak tindak engkang kiat. Anggenipun salah satu di tangan ilo ibu-ibu enggal aku ilmu kan satu ketika kita bersagu Ilo itu engkang anguti ilmu kang satu bentang tambah sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Ilo bapak-bapak tindak engkang kiat. Anggenipun salah satu atus sami talah Ilo bapak-bapak kita oikan dia agen
Sikro nayaka angayai karya prakaryaning praja kumraga sengkut cacot tali wanda manunggal setya kambat-kambati nasi suara umurung samya rebut karsa ngestu padha rawanya sanata sajuru-juru ngayayi karya Suarane gumura samya rebut ngarsa ngestu padha rawunya sangata sajuru-juru ngayayi karya Saltoran, Des.
Galah. Ndak rejeki jan ra gelem madeg ya Wendes. Wis Des. Lang siri sik mlebu. Kamera ndurung bola. Des berarti disyukuri. Utumu payu to. Ayo. Ayo timbul Mak, timbul ayo. Timbul. Kayang sik kae, Pakmu kon kayang. Aduh. Pacare manisan. Lilan ono pamit mulih mesti kula yen kudu jodone muga enggal atus sulit wong kang bisa ngateni slirane Nyuwun pangapunten nggih oleh atur kula mboten penani atine panjenengan. Manugi kelakoni kula sing kethek kula nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga masih ada beberapa kunci tempat ayo. Jangan kemana-mana.